katresnan pancene tresno kuwi akeh patokan yen durung kau bisa berikan kuasa Dimas mesti kaneng ati tresnoku siji tresno iki abadi go dewa dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula apa tresno tekan ingkang saking jaba kalewani tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu sing nyawiji hey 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 wah raka musik intro lana Jawa Tengah Dimas musik kaneng ati
terima kasih. Terima kasih. Saya minta